paragane sing kudu jenazah niku mboten sembarangan. Nak kakung ya kakung kecuali istri. Nak putri ya sing kudusi putri kecuali suami. Putra mawon kula tegaske beda kelamin ora kena. Lho, inang masyarakat ora apa-apa, aku ki anake. Nene padha kelamin jenis beda mboten angsal. Boleh putri ya putri, kakung ya kakung, kecuali suami atau istri. Paham nggih? Nggih.